justru jenengan sing kudu gondeli bojo sing ora ben ora kleru dalan. Oh zaman saiki malah ngompori kok piye? Berapa banyak ya Allah saiki mu anak wani karo wong tuane wani ngunggahno nang nggone pengadilan orang tua gara-gara perkara warisan, ternyata sing ngompori sapa? Bojo besti. Ya Allah, malah kadang-kadang ngompori, Mas kae ngono hakmu, lemah ombo kae ngono kuwi hakmu. Lah kowe diraya karo adimu kok meneng ae bisu ae. Mbok ki jenenge lanang apa ora? Delon anakmu ki butuh mangan. Aku ki bojomu butuh mbok openi. Aduh meneng ae. Maju. Kayak hakmu kudu mbok jaluk. Akhirnya ndadekake karo dulur kandung gue kirane mereka malah kompore malah sisihane bahaya. Aja kaya ngono kuwi lho wong kene. Mbok ngelingono mbiyen manten anyar lek muni kaya apa. Aku tanpamu tidak bisa hidup. Walaupun kau nggak punya harta dunia tidak masalah, yang penting aku bisa hidup denganmu. Aku mau walaupun hidup asal cinta takkan pernah terbagi. Mantene rungokne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabida malih, kasih semangat ya. Oh iya, dada-dado dulu yang sini. Masya Allah. Assalamualaikum. Masih semangat ngajinya? Ngantos jam pinten? Jam telu? Ora luhur. Bah ngapunten, saya berdiri malah penjalan pinarak mboten ngandhap nyen ageng pangapunten ingkang kathah. Sepindah malih, yuk semangat ngaji nggih. Karisma salam dijawab ingkang semangat, dijawab sing banter, sing jawab salame banter, kula dongakne muga-muga teko omah nemu duit 2 juta. Duitnya siapa? Jawab salam semangat kabul hajate, lunas utange, tambah putrane, tambah bojone. Oh, rawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah, wabil akhos akhinal kiram panjenenganipun Romo Yai Muhammad Masruri, telah panjenenganipun Romo Yai Agus Hasan, panjenenganipun Romo Yai Fuad Hasan, Romo Yai Hosin Ahmad, telah panjenenganipun Romo Yai Naimullah, telah sedaya para Romo Yai Ibu Nyai ingkang pangapunten boten kawula sebat asma karimipun setunggal mboko setunggal ananging ingkang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati telah kawula ta'zimi, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Yai Abah Muhammad Muji Abdurrahman beserta istri yang tercinta Ibu Nyai Hajah Mar'atus Salihah ingkang tansah kawula taati kawula ta'zimi telah kawula tresnani. Ugi kang putra lan menantu temanten baru Gus Rian Abdurrahman telah ne Mahfudatul Aulia Rosyadi ingkang tansah kawula tresnani dumateng para pepunden pini sepuh
aji sepuh dalah sedaya ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kawula bekteni para nayaka pangembating praja satriyaning negari tumanduk dumateng sedaya jajaran Forkopimcam ingkang rawuh Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkatipun lumeber Babinsa, Babin Kamtipmas, BPD, LPMD ingkang tansah kawula hormati. Seriyah dan Fidyah Nahdlatul Ulama ugi sedaya para banom-banomipun muslimat fatayat ibnu IPPNU ingkang tansah kawula ta'dimi lumeberipun sakadang-kadang banser ugi garwa ingkang tansah kawula tresnani sedaya para wali santri pondok pesantren Al Amin ingkang tansah kawula hormati ugi sedaya para santri putra putri pondok pesantren Al Amin ingkang tansah kawula tresnani dalah kawula banggaaken. Tidak ketinggalan grup sholawat pangapunten namine napa niki Savana. Iya betul, Savana dari tadi. Oh ya. Lerak-lerak kondi tadi dari tadi. Engkang kala tresnani Bapak Haji Ibu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah engkang insyaallah tansah keba ing barokah. Para hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan wekdal siang menika kula panjenengan sedaya saged angrawuhi acara pengajian akbar. Acarane rada dawa diwaca bae lah. Hafladut tasyakurul ikhtitam santri putra putri pondok pesantren Al Amin Duklik Telagawera Banjarnegara. Nah kan bahasa niki menawi ngapakan kaya kuwi ya bahasa niki tadi kan rada medhok ngono ya. Nyong ini kon ngomong bahasa ngapak niku sing asli nih bahasa ngapak nyongnya mboten saged namung nggih logate tok lah ya isa kaya kiye sithik-sithik bae lah ya. Lan ugi halipun Simbah Yai Singawijaya, Simbah Yai Haji Srinoto, Almarhum Romo Yai Ahmad Khalid Fadoli, Almarhum Romo Yai Haji Raden Syahid Bakri minangka pendiri lan ugi pengasuh Pondok Pesantren As-Siraj Kelurahan Kadipaten Silomerto Wonosobo. Ki panjenenganipun Almarhum Romo Yai Haji Munawir, Romo Yai Haji Sobihun Abdul Wahab lan ugi tasyakuran napa niku Mas? Ketutupan pembangunan Masjid Pondok Al Amin sekaligus tasyakuran walimatul arus untuk mantu anyar dadak dadi maratua. Memang yang namanya rezeki itu nggak akan kemana. Sing jenenge jodoh niku ya kaya ngono. Donya niku pancene siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, limo bondo. Allah segala penentu. Jodoh niku digawe gampang yo gampang, digawe angel yo angel. Digoleki kaya apa modele nek tarah urung wayahe ora petruk. Ora sang goleki nek tarah wis wayahe rabi, wis wayahe nikah, wis dadi jodhone ya mara-mara dhewe. Alhamdulillah mugi-mugi ndadosaken rumah tangganipun barokah, sakinah mawaddah warahmah, langgeng ayam tentrem enggal pinaringan momongan zuriyah ingkang sholih lan sholihah, rezekine turah-turah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wedal menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat walafiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan ugi salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang mindulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderek termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggahan wedal siang menika. Mugi-mugi kita sedaya niki kagolongaken umatipun ingkang benjang pikantuk syafaat
ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, ngaji wedal siang niki istimewa. Cara kula ngaji teng mriki niku padha karo nguyai segara. Lah ngaji di kalangan orang-orang yang berilmu. Napa melih ingkang kagungan kersa menika pengasuh pondok pesantren sekaligus nggih dai-daiyah mubalik mubalighah sing padha-padha kulino ngisi pengajiane. Kadang-kadang ki ngaji ning nggon-nggonan sing kulino padha ngajine ngene iki ya rada bingung sing ngarjonekne apa. Kula ngapunten Mbah, mengki nggih sak saged-sagede kula nggih ngaji nggih Mbah nggih. Sak saged-sagede kula ning ngaji Bu Nyai. Sak apa-apane sing medal king lambi kula nggih Bu Nyai. Nggih. Masyaallah. Beliau alhamdulillah nggih menika tepung nggih sampun lumayan dangu kepanggih pertama kali kalian panjenenganipun Ibu Nyai Mar'atus Sholihah menika wonten dalemipun Ibu Nyai Afifah ingkang wonten ing Banyumas. Menawi kalian Abah nembe kepanggih menika, tapi saya sering mengikuti YouTube beliau yang begitu sangat romantis berduet dengan istri tercinta. Insyaallah tepuk tangan buat beliau. Keromantisannya, kesolehahannya, muga-muga keluarganipun dadosaken teladan kagem keng putra lan mantu. Masya Allah, saling menghargai dan saling menghormati, saling mendukung, saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Ini pasangan yang luar biasa. Kula niku nggih meri lho Bah, ya karepku ya pengen ngono ngaji kali bojo kula sak panggung ceramah bareng. Tapi ra mungkin. Nah kok ra mungkin wong bojo kula niku bidange bukan di pendakwahan. Bojo kula niku bagian permesinan. Dadi mengke nek ngomong rak malah bledruk. Karena suami saya gendernya bidangnya itu memang di sound system, memang di genset, memang dateng ini otomotif dan lain sebagainya. Lah mengke nek ngaji kan malah ngene. Nah, ngomong perkara agama lah bojoku ngomong perkara mesin kak ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, wedal menika acaranipun haflatul tasyakur lil ikhtitam para santri putra putri pondok pesantren Al Amin Duklik Telagawera Banjarnegara. Sing jelas panjenengan sedaya nitipaken keng putra dhateng kene pondok pesantren dengan harapan keng putra dados lari ingkang sholih lan sholihah. Nggih napa mboten? Kabeh wong tua niku mesti kepingin cita-citane putrane sholih lan sholihah. Ora ana jenenge wong tua niku cita-citane putrane ndugal niku mboten wonten. Sak bejat-bejate wong tua mesti kepingin putrane sholih lan sholihah. Elek wong tuane tapi apio anake. Kados wong tua gadah sumbar kados ngaten. Elek aku ya nduk le tapi dadi anakku kudu dadi bocah sing apik. Ora sukses wong tuamu susah anak apa susah wong tuamu tapi kudu seneng bunga sukses anakku. Niku wong tua mesti kepingin kebaikan untuk anaknya napa male donya akhirat. Pancene sing jenenge kula panjenengan sedaya urip anak sholih sholihah celengan deposito teng akhirat niku penting. Idza mata benu adama in qata amalu illa min salatin suntakotin jariyatin alamu yuntafa'u bi waladun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara. Sedekah amal jariah, ilmu ingkang manfaat, anak sholih lan sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Anak ingkang sholih sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Awake dhewek yen kepengin putrane sae sholih lan sholihah, dawuhipun Imam Syafi'i 3 perkara jangan sampai diabaikan. Pertama nggih menika dadi wong tua anggene maisyah, anggene nyambut gawe kudu sing halal. Aja sampai ketutan barang sing haram. Ingkang nomor kali nggih menika dadi wong tua niku kudu akeh dongane sing apik kagem kang putra. Sing nomor 3 akeh tirakate.
Sing pertama dadi wong tua anggene maisha, anggene nyambut gawe kudu sing halal, aja sampai ketutan barang sing haram. Karena napa? Golek rejeki napa sing didahar bandane ketutan barang sing haram itu adalah menjadi penyebab tertolaknya sebuah doa. Makanya golek rezeki niku sing hati, jangan perkara buru jumlah tapi buru berkah. Zaman sekarang niku wong niku cuma sekedar buru jumlah tapi orang nututi berkah, menghalalkan berbagai macam cara. Orang peduli gawe rugine liya, wal-wal ngejual, ora peduli haram halal. Mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terpam, mbok gulem, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, mbok watu, mbok aspal, pokok ra konangan kolu diuntal. Mulane nyengkal, sonek mati kial. Alhamdulillah. Kayu gelondongan bae doyan nggih napa mboten? Akhire napa gawe rugine rakyat. Banjir bandang Sumatera, Aceh, ya Allah niki tanggane awake dhewe, tanggane jenengan Pemalang yo banjir gede, ya Allah ya Rabbi. Di mana-mana terjadi banjir nggih mboten? Mergo saya akeh bangunan alas-alas pada digunduli, wit-witan ora pada ditanduri. Tapi selain itu wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebab oleh perbuatan tanganmu sendiri. Musibah sing temuk marang sira awujud saka pola tingkahe tanganmu dewe. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati. Ngono tadi rada enek ngono. Telah lama mati ditelan bencana tanah ini, sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu, tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada sing banter. Mengapa di tanahku terjadi? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang ini siapa? Wong alim sing sregep wirid tansah eling dateng Gusti Allah. Makanya awake dhewe niki pangapunten kepengin uripe ora kleru dalane, ayo gondelan sing apik, golek teken. Nggih menika manut dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang lumantar dhateng para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama lan para kiai warise para nabi. Gak gondelan kali para ulama lan para kiai ajur. Sing saatase pewayangan kemawon. Nawi pewayangan niku tak tokohe enten Kurawa ana Pandhawa. Menawi Pandhawa niku iso dadi satriya sing ora ninggalake ibadah, akhlake apik niku mergo gondelan langsing momong para kiai. Beda kalih Kurawa sing momong sengkuni, provokator, gawe rusuh, gawe elek, mula dadi wong ya serakah. Diarani Kurawa kurang waspada. Beda Pandhawa niku ngepenke nggone do wajib 5. Satriya sing ra ninggal ngibadah, sing momong soale ulama sinten Ki Lurah Semar Badranaya. Semar niku lambange ulama. Wetenge gedhi, bokonge gedhi, mimike ya gedhi. Lho, ngapun. Lah terus nyawange nengone abah ngono aku nyanyi gak mena. Loh, pangapunten. Yang namanya tokoh Semar wah modelane kaya ngono. Lah niku wong alim kok.
Oke, berarti menawi abah menika menawi kados dene Semar, alhamdulillah. Pemimpin kok kaya dene Semar Badranaya yakin urip ayem tentrem. Nggih, pondok ngoten barokah. Nek modelane guru kados dene Semar. Lho, nggih. Semar ki bathuke jembar. Lho, apa ya ngono. Ora pati jembar kan mergo ketutupan. Lah. Jan cocok niku. Rapati jembar kan mergo ketutupan. Ternyata didangakne ki ya mboten. Bathuk jembar niku nggambarake nek dadi pemimpin menika kudu ahli ilmu, ahli sujud. Ngilmune ya mumpuni, sujude ya istiqomah sergam ibadah. Mripate ngriyip lambene mesem niku Semar. Lah awake dhewe nggih ngaten, yen kepengin lambene tansah mesem wis ora semar, wi mripat kudu ngriyip. Kali panjenenganipun Bu Nyai Mar'atus Shalihah pasti sudah sering disampaikan, jangan suka melihat kejelekan orang lain. Ayo dhewe iki salah dosane ya pirang-pirang nggih napa mboten? Nggih, jangan sampai gajah di pelupuk mata tidak kelihatan tapi kuman di seberang tampak. Fokus kok salah wong liya bae, salah awake dhewek malah kelalen. Zaman sakniki kahanane kados ngoten niku gara-gara gadget besti. Media sosial ora kenal barang rapati cocok langsung dikomentari sesuka hati. Nggih napa mboten? Lali karo dosane dewek. Pada setiap ucapan, setiap perbuatan, setiap ketikan itu besok akan dimintai jawaban. Mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat, diinterview kali malaikat mungkar lan nakir bos. Interviewne donya sing nyauri ilat, lan interviewne kubur. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Yang menjawab bukan lidah, lambe dikunci rapet, sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Terus pun di tangan niki dadi saksi sikil, napa tangan niki jawab sikil dadi saksi, gumantung pakulinane tumindaya awake dhewek nalikane urip ning alam dunya. Makanya Njeng Sunan Derajat nyemutaken jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Eling dhateng Gusti Allah. CCTV ne Gusti Allah pirang-pirang besti. Nggih, waspada karo sing jenenge apes lan pati. Getun ki manggone ora nang ngarep, kabeh getun manggon ana mburi. Mlebu kubur awal pertanggungjawaban, makane mubeng si urip sing ngati. Iya nyawang wong liya ki ya karo introspeksi diri. Tapi kalau kita lebih fokus untuk memperbaiki diri, nggih niku iso mesem wis ora samar kaya dene Semar. Tangane tengen drijine siji ndurit maju papat mara ning awake dhewek. Dadi wong niku ya iso ngandani tapi iso nuturi awake dhewek. Duweni ilmu tidak hanya jadi spion tapi harus menjadi cermin ben bisa dinggo ngaca, dinggo ngilu awake dhewek niki iso introspeksi diri. Tangane sing kiwa niki gegem harus bisa menjaga tapi kadang zaman syak niki niku rahasia malah diumbar dhewek niku. Sing buka ora malah wong liya, malah sing buka rahasiane awake dhewek. Aib niku kudune malah ditutup, malah dibuka sakarepe. Dibuka ora trimo ning gone tangga malah turut media sosial besti. Ya Allah. Saiki mulai lewat story curhatan, gegeran karo bojo curhat. Tukaran karo tangga curhate ya turut media wong gandeng karo bojone wong wae ya curhate media sosial. Niki lho jamane dosa wirang bukane ditutup malah diler sak penake. Makane ya ora maido pola tingkah menungso jaman saniki ra wedi dosa malah dipamer-pamerna.
Padahal kali Gusti Allah sampun diemutaken, walau ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh walakin kadzabu faqadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman, bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami, sehingga kami siksa mereka disebab oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri niku gelem yakin lan manut karo apa sing dadi perintahku, perintahe Gusti Allah. Mula ingsun bakal paring berkah marang dheweke saka langit lan bumi. Nek menungso padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dhewe krana polahe dhewe. Makanya musibah bencana ya terjadi di mana-mana. Banjir bandang, tanah longsor, gempa bumi, gunung mledot. Sekarane mubal. Lesus berara gede naudzubillah. Sedangkan dunia tempatnya ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian, siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya. Mergondo nyonggon gonane godho kudu duweni panutan. Kanjeng Nabi kang sakmenika lumantar dateng para ulama lan para kiai sing kados dene Semar Badranaya niku ndek wau wetenge gedhi, bokonge mimike yo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri. Maknane ki wetenge gedhi ing ngarsa sung tulodo, bokonge gedhi tut wuri handayani mimike gedhi ing madya mangun. Di depan harus mampu berikan contoh teladan yang baik dan benar. Di tengah-tengahnya mampu memberikan keadilan, cinta, kasih sayang yang sama rata. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, orang ban oyot, ban cinde, ban ciladan. Di belakang mampu memberikan bimbingan, bombongan dan juga dorongan. Mimike gede, dadi pemimpin kudu bisa ngayomi, ngayemi lan nganyepi lho. Apa? Memberikan ilmu yo paring patuladan dan juga memberikan kebahagiaan. Insyaallah al-amin barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Cedhak karo para ulama, para kiai ben ora kleru dalan. Wong sing cedhak karo ulama kiai wae akeh sing kleru dalane kok piye. Nggih napa mboten. Sebabnya zaman saniki zaman edan ra karu-karuan, sing kiai barang kadang-kadang malah ngapa marahi kleru dalan kok piye. Ora kene. Lho sakniki ora banyak. Ngapunten nuwun sewu, mau diakui maupun tidak diakui. Indonesia niku saiki wong Islam sing murtad itu banyak. Murtad metu dadi wong Islam, dadi non muslim sekarang pirang-pirang. Perkaranya bukan kok kristenisasi atau dan lain sebagainya. Ora kok mergo kepencut karo agama liya atau dimasuki atau dirayu dan sebagainya, tidak. Metune bukan soal ekonomi, tidak. Gara-gara yang apa metu saka agama Islam justru karena melihat para tokoh-tokohnya yang seharusnya menjadi teladan yang baik, nuturi sing becik, contoh sing apik, tapi malah justru memberikan contoh teladan yang tidak baik, malah polai sing ora bener. Nggih, goro-goro gelare kiai, goro-goro gelare niku Gus, goro-goro gelare Habib, goro-goro gelare niku ning bunyai, polai sak penake dhewe. Bahkan enten to kedadean kiai nyabuli santri. Napa? Nek apa aja sampai. Lah nek sampai kena kasri ngisi. Lah iya, insyaallah aman. Iyalah. Nek bisa ya aman terus ngajine berdua kayak gitu.
Jadi ya kemanapun pergi ya digandengi ya punya ya. Ah wis aman aman. Iya. Lah kan ya ora pantes blas karo pengasuh pondok pesantren Al Amin. Yai Muhammad Muji Abdurrahman tertangkap karena pencabulan. Lah kan ya ora patut. Cak mending blas ngoten. Dadi ngapunten ki sebuah keproke apa kok mencurigakan Mbak mboten masyaallah Allahumma sholli ala Muhammad nyuwun sewu terus niki pengemut-emut kagem sedaya kemawon ya aku dhewe memang yang namanya sebuah gelar kedudukan jabatan ketenaran itu syarat dengan yang namanya kesombongan. Maka yang namanya ujian itu bentuknya mboten namung susah tok. Seneng ku ya ujian. Napa gak kuat imane kegodho karo gebiaring donya. Kliru dalan kok keprimen. Lah niku ngapunten sing salah satunya sebuah daerah kiai sing kecekel gara-gara pencabulan munine jarene lha iki santriku dhewe iki bojone nyong dhewe wis tak nikah siri. Siapa sing rabekna? Aku kan kiai, aku bisa menikahkan diriku sendiri harus tanpa wali dan juga saksi. Iki ngono kiai kucluk. Ngapunten. Nuwun sewu, Bah. Tapi ngapunten para santri ya kudu pinter. Para santri ya kudu cerdas. Bener awake dhewe iki kudu tabarukan. Dawuhipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib ing kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan mulyane para ulama lan para kiai itu ibadah. Tapi lek tabarukan kuwi ya sing logika. Tadzime ya sing bener, ngajeni ngurmati ya sing sesuai aturannya. Aja gara-gara ngalap barokah lebokne kamar demoki meneng bae alasane jare barokah. Itu namanya ora golek barokah, ora santi cerdas, itu namanya pembodohan. Nggih napa mboten? Ya kudu ngati-ngati para santri aja alasan gara-gara ngalap barokah kiai aku rawani. Jangan mengorbankan diri sendiri. Jangankan kau orang mahrome dilebokne ning ngone kamar didemoki. Saniki mu salaman orang mahrome wae ora kena kok. Nggih napa mboten? Ya makanya tadi santri kudu sing pinter, kudu sing cerdas. Wah lebokne kamar di wah kiai gendeng iki minggat wae wis ngono. Isih akeh pondok pesantren liya sing kena dadi panutan temenan ngilmune. Napa yai nglirik kula? Napa yai terpikat padaku? Jangan. Ya Allah, mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kudu ngati-ngati urip ning alam dunya. Memang dados pemimpin, dadi ulama, dadi kiai, dadi mubalik, dadi mubalighah niku wabut banget sanggane. Gede banget cobane. Ya Allah, hadirin. Halo. Assalamualaikum. Sudah panas. Ngaji maning. Ya Allah. Dadi adzan dereng nggih? Adzan. Dadi makane urip niki perlu ngati nyambut gawe sing bener nggih. Nggih, ungdur ala asfalamikum balatang dur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Jangan karena pengen kaya, pengen bermewah-mewahan, pengen harta banyak, kepengen sugih, menghalalkan berbagai macam cara. Banda mati ora digawa, sawah ombo ora digawa, napa niku omah gedhong ora bakalan digendong. Kuwi rezeki sing halal. Ben rumah tangga ayem, putrane apik, akhlake solihah. Amin Allahumma. Jangan napa niku cilik ati nalikane direndahkan oleh orang lain hanya gara-gara pekerjaan yang di hadapan Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih banda dhuwuring pangkat derajat, sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesae saena. Melihat ke bawah jangan menengok ke
atas rezeki sing halal, goleki bener, senadyan to hasilnya setitik barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Direndahkan orang gara-gara pekerjaannya rendah, lebokna kuping tengen metu kuping rasa digugu besti. Biarkan saja, kesel mengko meneng dewek. Aku dadi kuli ya ben timbangane ra nyambut gawe, senadyan mangan lawoe tempe, sing penting ra njaluk hake kuli hoya hoban didar hunta hota hai kise kahu me o yaraye pyar kaisi. Allah, jak nyanyi langsung semangat. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi orang itu kudu syukur, melihat ke bawah jangan melihat ke atas. Itu ciri-ciri orang bahagia. Perkara dunia dingkluk, perkara akhirat dangak neng dur. Itu ciri orang bahagia. Orang itu mengukur keinginan dengan kemampuan. Lo pengen sugih pun ndak oleh, Mbak. Boleh. Wong pengen mulia kudu ngoyo tapi ojo ngoyo woro. Kudu gelem rekoso, bekerja keras tapi kudu sesuai aturane Gusti Allah, biar aman, biar tenang, nyaman dunya akhirat. Allahumma. Rezeki iki kabeh sono jatahe dhewe. Nek sing dimereni rezekine wong liya niku ndadekake urip ora ayem. Nggih napa mboten? Ayem niku manggone nang ati nalikane gelem syukur datang nikmate Gusti. Ukurlah keinginan itu dengan kemampuan. Aja kegedean gengsi. Duit 1 juta pengen Avanza. Punya duit cuma 5 JT pengen mobil Ferrari. Kepinginane dhuwur tapi ra ngukur eko. Tanggane tuku kalung bingung, tanggane bangun rumah mulai gelisah, tanggane nekane kulkas langsung awake adem panas, tanggane tuku mobil Pajero panas jaba jero, bareng tanggane numpai mobil Alphard darah tinggi langsung kumat. Ya Allah, akhirnya pengen saingan turut bang golek kreditan. Wong kene yo neng modelan ngono kuwi kok kathah. Itu namanya bunuh diri besti. Ya Allah, syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup, melakukan niku sing pertama. Ingkang nomor kali dadi wong tua kepengin putrane sholih sholihat, dongane sing kenceng kagem keng putra. Terutama doanya seorang ibu itu tanpa hijab, daripada dongane kiai, dongane bunyai, dongane alim ulama kagem keng putrane jenengan, dongane ibu sing luwih mandi. Makane dadi ibu niku aja kendhat dongane kagem keng putra. Karena seorang ibu itu perjuangannya luar biasa, membawa anak ke dunia itu saja sudah bertaruhnya nyawa. Bapak golek rezeki, awan gawe bengi-bengi gawe awan sirah, gawe sikil-sikil dike melayu. Perjuangannya keras luar biasa, bertaruhnya nyawa, awak loro ora dirasa roroh innalillahi. Perjuangan orang tua itu berat luar biasa, makanya dongane mandi. Mula terutama ibu lidah ngomong sak ngomong ojo sembrana, kudu sing ngati-ngati. Ada sebuah kisah, ada seorang pemuda soleh namanya Juret niku ahli ibadah. Ketika suatu saat Juret niku nembe sholat sunnah, ibunya datang. Juret, ibumu datang nak, ibumu teko lengger, temonono ibumu kangen. Juret niki nembe sholat sunnah, dia galau. Ya Allah, aku harus melanjutkan sholatku atau harus berhenti dan menemui ibuku. Ternyata Juret ini melanjutkan sholatnya, tidak menghentikan sholatnya. Padahal kalau dalam situasi sholat sunnah ini boleh menghentikan sholatnya untuk memenuhi sebuah panggilan. Tapi kalau sholat wajib itu tidak boleh dihentikan. Nek sholat sunnah boleh. Tapi ini Juret dalam keadaan sholat sunnah mendapat panggilan dari ibunya, tidak menghentikan sholatnya tapi terus melanjutkan sholatnya. Ibu ini kecewa, akhirnya berdoa minta kepada Allah. Padahal Juret niki ahli ibadah. Ya Allah, ibu entungo, aku
berjanji padamu ya Allah, aku gadah sumpah, aku gadah penyuwunan datang penjenengan ya Allah, aku mohon padamu ya Rob, jangan kau matikan anakku yang bernama Juraij sebelum dia mendapatkan fitnahan dari seorang pelacur. Dongane ibu niki diijabahi kali Gusti Allah. Padahal Juraij niku bocah yang alim ibadahi sregep. Jenenge rumus urip nang alam dunia iki ana sing seneng mesti ana sing gedeng. Ada yang memuja, ada yang meninggikan, tapi pasti ada yang berusaha menjatuhkan. Nggih napa mboten? Demikian juga dengan Juraij. Wong alim dihormati, diajeni, tapi juga banyak para pembencinya. Ene wong sing gething kali Juraij ingin namanya hancur. Akhirnya menyewa seorang pelacur. Pelacur niki disewa golekne sing paling wayu, bodine sing melayu semluk. Bayar larang, kau goda Juraij, kau hancurkan keimanannya, kau hancurkan kehormatannya, ajak dia berzina. Pelacur dia butuh duit tak? Tampani duitnya moro ning ngene Juraij. Di hadapan Juraij dia itu menggoda sedemikian rupa sampai menanggalkan seluruh pakaiannya hingga tak sehelai benang pun menghiasi badan. Wah, nek piantun kakung sing ra kuat imane, ayo gas. Apalagi yang namanya wanita itu dari ujung rambut sampai ujung kaki setrum tok. Makanya kewajibannya wong wadon niku kan nutup aurat, nggih napa mboten? Allah niku nggawe nafsu jumlahi 10, akal yo 10. Kalau nafsu itu wanita dindumi 9, wong lanang kenduman nafsu 1. Tapi kebalikannya, akal laki-laki diberikan 9, makanya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin wanita, perempuan dikasih akal 1. Tapi walaupun akal laki-laki 9 terkadang bisa kalah dengan yang punya akal 1. Mergo kegodo dengan nafsu yang 9. Gara-gara sebuah kerlingan mata mating ngeketo tok piye. Nggih napa mboten? Makanya ramai itu rabi ngantek 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Tapi nuwun sewu, hanya agama Islam yang menganjurkan, bahkan apa? Ini anjuran yang sangat penting. Laki-laki nikahilah 1 wanita saja. Rambang nyatane yo kon rabi 2, 3, 4. Itu bukan anjuran. Itu pembatasan. Jadi piantun kakung rumiyin niku rabi duwe bojo niku iso luwih saka 1. Jare raja-raja zaman dhisik selere ya pirang-pirang. Nggih napa mboten? Hanya Islam yang memberikan batasan. Nikahilah olehmu 2, 3, 4 wanita. Tapi aja mandek teko kene tok, asal kamu bisa berlaku adil dan juga mampu. Nek adil karo mampu ya silakan. Tapi di ayat lain dijelaskan, demi Allah, yang namanya manusia untuk berbuat adil itu tidak akan mampu. Berarti ini penegasan, menungso biasa berlaku adil tidak akan mampu, maka cukup nikahilah 1 wanita saja. Islam itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ngati-ngati Gus Rian sekarang sudah punya panggilan ning sinten Aulia ning Rosya, istri tercinta dijogo sing tenanan. Nggih Gus Rian, abang-abang semut dek, omah gendeng disaponi abot enteng dilakoni, saboya lara saboya pati saboya mulya bareng mukti, tobat-tobat kaya ya belajar saking mara sepuhe jenengan kuwi jan pinter nek gombali Bu Nyai 500. Kembali lagi soal Juraij itu digoda model wong wedok walaupun telanjang sekalipun gak goyah, bukan karena dia itu tidak normal jane ngono ya nyetrum ya mak teron asline ya keder. Nggih ora keder to, malah pertanyaan itu. Nggih, jangankan kok sampai nggak sehelai benang pun menghiasi badan. Pupu mulu sing dadekne ndredeg kok. Nggih, Bah. Nek Abah sampai gak mantuk, wah, ya perlu dipertanyakan, apakah masih sehat ya? Tapi Juraij sadar, walaupun aku punya nafsu, dia bukan mahramku, maka menundukkan kepalanya, tidak mau berbuat zina.
berzina Gusti Allah mau pirsa walaupun manusia lain itu iso diapusi. Akhirnya nopo pelacur ini suruh pergi suruh pulang. Pelacur niki bingung kadung napa bayaran malah ditolak. Wis kadung kloket-kloket cacing kepanasan malah gak didoyani keprimen ki. Gak kurang akal untuk memfitnah juret nalikane pulang teko tengah-tengah dalan niku ana wong angon wedhus. Jak berzina sampai akhirnya pelacur ini hamil. Ketika hamil pelacur niki nggawe ontran-ontran, nggawe omongan, nggawe pengumuman yang isinya fitnahan. Napa niku? Juret itu munafik. Ibadahnya alim itu hanya topeng belaka. Dia itu orang yang suka berzina. Aku adalah pelacur yang sering menemani dia tidur. Aku sekarang sedang hamil mengandung anaknya Juret, sedangkan Juret tidak mau bertanggung jawab. Masyarakat ora tabayun riyen, ora cek dan ricek, mudah diadu domba. Akhirnya langsung moro ning gone Juret nalikane salat di masjidnya langsung digelendeng dihakimi. Juret bingung, aku mbok hakimi iki salahku apa? Ha iki dadi meteng pelacur ndemek ora tahu kok meteng itu masane blutut ya. Ini buktinya mana bayinya aja nggak ada, dia baru hamil, bisa saja ini anak orang lain, dia kan pelacur. Dah begini saja, daripada menjadi fitnahan, tunggu bayi ini lahir. Setelah bayi ini lahir bawa ke sini, kalau memang terbukti anakku saya akan bertanggung jawab. Tenang, ngenteni bayi niki lahir. Begitu bayi ini lahir dibawa ke tempatnya Juret donga dateng Gusti Allah nyuwun pitulungan. Perutnya dipegang, bayi niki wetenge dicandat, ditanya sama Juret, wahai bayi, kamu ini sebetulnya anaknya siapa? Newon zaman saiki ya langsung ngelokno. Arep macak stres bayi takoni. Apa yo eneng jenenge bayi iso ngomong. Kang gini Gusti Allah apa yang tidak mungkin? Qadarullah bayi niki iso ngomong. Bayi niki jawab, demi Allah aku adalah anaknya Fulan bin Fulan tukang angon wedhus, bukan anaknya Juret. Akhirnya Juret selamat dari kasus ini. Maka dalam Islam bayi iso ngomong niku enten 3. Satu Nabi Isa alaihissalam, yang kedua bayinya Ibu Dewi Masitoh, pembantu anak perempuannya Raja Fir'aun, yang ketiga adalah bayinya seorang pelacur dalam kasusnya Juret. Hikmahnya dari peristiwa ini apa? Pertama, kondisi apapun bagaimanapun juga jangan pernah meninggalkan Gusti Allah. Tetap datang gini ngersane Gusti Allah. Seadil-adilnya seorang hakim dan sebaik-baiknya seorang penolong niku Gusti Allah. Sing kepindho gelem memulyakne tiyang sepuh. Ibu ketelu hikmah kudu ngomong sing ngati, lidahe malati. Putrane wis dandan meluwi wis sepatonan nyangklong tas. Arep ndi lho Le, badhe pados kerjaan Bu, nyuwun dongane nyuwun pengestune. Badhe teng kutha sapa ngerti angsal penggawean sing apik. Ibuke ndongane, iya Le, nyong dongakna muga-muga rene apa-apa. Urung enek sak jam anake metu wis teko ngomah maning. Lho, Le, kok wis muling maning? Wis entuk penggawean. Penggawean apa wong ora eneng apa-apa. Mergo mandi saka dongane ibune dhewek. Mane dongane sing cetha tak dongane ya Le, entuk penggawean sing kepenak, sing dadosake manfaat sing barokah ya Le. Ya Allah, muga-muga perjalananmu anggone golek penggawean ora ana apa sing cetha. Yang kepindho dadi ndonga sing apik kagem Kang Putra. Terserah dongane napa kagem Kang Putra. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi ja'alni muqimas shalah min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma fir dzambahu wa tariqal bahu wa hassin farjahu. Niki nek sing kakung, ampunilah dirinya ya Allah, bersihkan hatinya, jagalah kemaluannya. Kalau anak perempuan, Allahumma fir dzambaha wa tariqal baha wa hassin farjaha. Nih donga kagem Kang Putra supaya terhindar dari yang namanya zina. Ora apal Mbak, gak iso nggawe bahasa Arab Mbak. Terserah jenengan arep nggih basa Banjarnegara, gawe bahasa ngapak ora masalah. Lah Gusti Allah nggih paham Mbak, jangan ngomong gawe bahasa ngapak. Oh, tenang Bos. Allah Maha tahu semua bahasa dari makhluknya. Orang ngomong batin tok Gusti Allah Maha pirsa. Lho niki. Dan niki kula ngemutaken para santri, putra putri, kalau panjenengan sampun wisuda, ampunten ilmumu supaya manfaat, seterusnya cari ridhonya orang tua, baik orang tua yang melahirkanmu maupun orang tua yang sudah memberikan ilmu. Nggih menika para guru, para ustadz ustadzah, para masyayikh, para alim, para ulama niki takdim
hormat tabarukan. Terus dateng ngene wong tua yang melahirkan dan memberikan napa rezeki sing wis nafkahi, ayo monggo dadi anak niku sing taat, sing ta'lim, sing mulyakno wong tua. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam dunya tapi ora ndadekake jalaran mlebu swarga ning akhirat gara-gara di dunia tidak mau memuliakan orang tuanya. Jangan bangga sampean saiki iso dadi santri sing ilmune jos, pinternya luar biasa. Bahkan kita ini mungkin mendapatkan kejayaan, kesuksesan, punya kedudukan, punya jabatan, belum tentu itu mutlak hasil kerja keras kita sendiri. Bukan berarti itu juga faktor luck, faktor keberuntungan, belum tentu. Bisa jadi itu hasil tirakate riyadhoi wong tua oleh ndonga nyuwun dateng Gusti. Maka muliakan orang tua kita seterusnya dan selamanya. Wong tua ngapunten ngongkon maksiat, anak ra wajib taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Tapi hidup itu pasti ada konflik, nun sewu nggih napa mboten? Kadang namanya konflik mantu karo maratuwa, anak karo wong tua itu kadang pasti ada. Tapi mohon maaf, saelek-elek wong tua, seburuk-buruknya orang tua, salah-salahe wong tua, bener anak, ayo tetap menjaga jalilan silaturahim dan hubungan yang baik dengan orang tua. Orang ono ceritane mantan anak, mantan wong tua. Kewajiban anak seterusnya selalu berbuat baik kepada orang tua. Wong tuane salah, anak kewajibannya nggih menika mengingatkan. Dimutaken kanthi sae mboten saged nggih jalur langit nyuwun dhateng ngersani Gusti Allah. Mudah-mudahan orang tua kita dibukakan hatinya, diampuni dosanya sebelum datangnya ajal, dikumpulkan kembali dalam kebaikan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sebab dadi wong tua niku dhewe kulaturaken ora gampang. Wong tua ora bakalan balik enom. Tapi kita yang muda punya potensi jadi tua, punya keluarga, punya anak, gelem mulyane wong tua, insya Allah ijali dimulyano kali Gusti Allah. Karena apa yang kita tuai adalah apa yang ditanam. Jangan sampai adik-adik santri ini mohon maaf ngajine pinter, salate sregep, jos ilmune mumpuni, tapi nengene wong tua gak tahu ngajeni, gak tahu ngormati. Ini berarti berjalan di jalan Allah tanpa ridhonya orang tua. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Sing manggon tengene A'raf niku nyawang endai swarga tapi gak iso ngleboni swarga, tapi Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa yang menempati A'raf? Pertama sing STMJ, sholat terus maksiat jalan. Dadi ngibadah ya ora maksiate seimbang, ora ana niatan tobat nglereni maksiate selawase ngono ora ana blas. Mudah-mudahan orang yang kayak begini mendapatkan hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Yang kedua yang menempati Araf adalah seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Pelajaran Alqomah itu seorang ulama besar. Ngajine jos, sholatnya luar biasa, jamaah nggak pernah ketinggalan kali Kanjeng Nabi, selalu membersamai Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Tapi ketika sakaratul maut, jangankan kok kalimat syahadat, nyebut asmane Gusti Allah wae ndak mampu, padahal wis entuk dongane Kanjeng Nabi. Allah ora iso. Apa yang keluar dari lidahnya? La. Karena apa? Mengecewakan orang tuanya, menyakiti hati ibunya. Makanya cari ridhonya orang tua. Udah di ibu ya Allah, ngelairne tatoane nyawa sangang sasi 10 dina gembol gawa rono rene, mlumah kaya tumpeng ambekan sesek, murep jomplang melaku kaya panjak dranben nggih mboten. Ngelairne tatoane nyawa. Kapok. Rakit bar kuwi dadine isi normal, yang operasi mbok lorone ora loro mbak, operasi dibius arep sambat, terus disambati apa lho, ngetoni bocah ndak sambat, diblereke 7 lapisan gak sambat, ana biose kok, bios entek yo njiarem kabeh, rong karuan nek 2 sasi 3 sasi wis mari. Roh mbak, aku wis ping 3 kok. Normal pun rekoso lira karu-karuan ngeden-ngeden kaya cepet
pating nyawa. Ya Allah, maka seorang ibu membawa anaknya ke dunia dengan bertaruh nyawa, tapi zaman sekarang banyak seorang ibu menyerahkan nyawa untuk kezaliman anaknya. Gara-gara bocah lo, ya Allah, kedanan game-gamean online, slot, cilik nang karo wong tua ndak kena malah wong tuane dipateni. Nggih napa mboten? Wong tuane nglairne mbok digunting kek jahit kek ra krasa. Bayi lahir cenger, sehat, waras, utuh, bungai ra umum, mengalahkan rasa sakit yang dirasakan. Tapi rasa lara niki bakal kumat malih nalikane dibantah kali anak, dilarani kali anak. Nggih napa mboten? Nggih. Insyaallah lari santri Pondok Pesantren Al Amin sholih sholihah sedaya. Amin Allahumma. Sing rawuh nggih tiyang sepuhipun sholih sholihah sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ini yang kedua, akeh ndongane nyuwun dhateng Gusti Allah. Donga sing apik kagem Kang Putra. Sing nomor 3 nggih menika akeh tirakate. Putrane laire dinane apa, wetone apa. Kersa tiyang sepuh nirakati poso. Kan ndak kuat poso Mbak duwe mah. Serasah poso lah ijole napa Mbak? Sedekah. Gak gablek duit Mbak, malah butuh disedekahi. Poso ndak iso ya serasa poso, sedekah ndak sanggup serasa sedekah. Lah ijole Mbak kula ya pengin nirakati anak kula. Dawuhipun Al-Maghfurlah Mbah Maimun Zubair nggih menika tirakat ati. Tirakat ati Mbak nggih. Dadi wong tua aja sampai duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, medit, jahil, metakil, nyetrum nengone anak, bakalan ditiru. Karena sekolahnya anak itu yang nomor 1 pertama itu adalah orang tuanya. Kiblate anak niku wong tua. Polai wong tua to mesti nyetrum tenggene anak. Lo dados yang sepuh niku ngati-ngati, jangan hanya sekedar menuntut anaknya kudu dadi bocah sing akhlake apik. Wong tua kudu menuntut dirinya sendiri akhlake sing apik. Jangan hanya menuntut anak dadi bocah kudu sholih lan sholihah, tapi kita sebagai orang tua juga harus menuntut diri kita dados tiyang sepuh ingkang sholih lan sholihah. Jangan banyak berharap anak dadi bocah sing akhlake apik yen wong tuane dhewe malah polahe bejat. Nggih napa mboten? Besok wong tua dituntut pertanggungjawaban kali anak. Wong tua niku tanggung jawabe abot, makanya ditirakati diriyadhohi ingkang sae. Ditipaken datang para ustadzah, para ulama, para kiai ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngene madrasah, datang diniyah, datang TPT, datang ngene pondok pesantren. Jangan hanya bangga putrane bahasa Inggrisnya jos, matematikane pinter, fisikane oke, ngaji ra iso. Wah, ajer wong tua. Njero kubur besok sing ditakoni ora bahasa Inggrismu biji pira. Arep buka sapa pangeranmu? Ora iso, ora tau ngaji, ra iso jawab. Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol, ora moncrat. Ora terima bocahe, tapi ya wong tuane. Makane didik putrane ingkang sae, tapi kula ngemutaken setunggal nggih. Walaupun panjenengan nitipaken Kang Putra dateng pondok pesantren, dateng TPQ, dateng diniyah, dateng ngene napa? Dateng ngene para ustaz-ustadzah, tapi weling kula setunggal. Huruf hijaiyah itu orang tuanya sendiri yang mengajarkan. Alif sampai ya kudu wong tuane dhewe sing mulang. Jangan sampai orang lain. Sebab anak niki dadi hafidhoh niki berkat jasane, tuntunane, aturane saking iyainipun, saking para masyayihipun, tapi dia belajar alif sampai ya itu dari orang tuanya. Mula sak terus wong tuane tetep ketut entuk ganjarane. Karena apa? Al-Qur'an yang dibaca itu adalah bagian dari huruf-huruf hijaiyah niku wau. Makanya orang tua sendiri yang mengajarkan. Lah mbak kula huruf hijaiyah wae ra apal mbak. Al-Fatihah. Paling tidak orang tuanya sendiri yang mengajarkan. Mulai Fatihah rapate fasih mbak. Paling tidak bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ini jangan sampai orang lain yang mengajarkan, jangan sampai kecolongan. Orang tuanya sendiri. Ben anane setiap 2 kalimat itu yang dibaca sak terus selawase wong tuane ketut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Makane putrane kan ngaji nggih Bu, supaya napa pikantuk syafaatun nabi lan syafaatul Quran.
Syafaatun Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi yaumul qiyamah. Tapi syafaatul Quran niku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Nggih, makane perlune putrane kudu bisa ngaji niku kados mekaten. Nek gak duweni anak sing bisa ngaji ngono, wah repot tenan estu. Lah, Mbak. Saniki meneh gak duweni anak saleh-salehah sing gelem ngaji, wong tuwa sedo sing arep ndongano sapa? Ya Allah. Wong tuwa niku nalikane kabeh anapa niku para mayit ning jero kubur. Niku sing dijaluk ora ana liya, ora njaluk kiriman bondo donya. Sing dijaluk nggih menika kiriman donga nggih napa mboten? Lah nggih. Makane wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila al Amwat. Menika para ahli kubur malam Jumat mulai nang omah njaluk donga. Dawuhipun Ibnu Abbas menika nggih kados mekaten. Ada hari raya para mayit itu rohe niku balik mulih ning gone ngalam donya, ngadeg ning gone ngarep lawang. Lha nyapa Mbak ngenteni donga? Dawuhipun Ibnu Abbas ketika apa Mbak? Nalikane hari Asyura. Asyura itu berarti ketika 10 Syura. Asyura 10 Syura. Sing nomor kalih nalikane hari Jumat pertama bulan Rajab. Yang ketiga adalah ketika malam nisfu Sya'ban. Sing keempat ketika malam Lailatul Qadar. Yang kelima ketika malam Jumat. Niku ahli kubur mulih ning omah njaluk dongane sing urip. Kula jenengan sedaya besok mlebu kubur dadi mayit kuwi njak ora njaluk kiriman bondo donya. Sing dijaluk namung donga. Lah nek awake dhewe niki gak duweni anak salih lan salihah sing iso ngaji, rene sing kirim donga ora ana sing macakno Yasin, ora ana sing macakno tahlil, kan mesti susah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Lah nyang apa lho Mbak ahli kubur ki kok njaluk donga lho Mbak? Sebabe ngeten. Namanya proses mayit ning jero kubur. Sak liyane menungso niku pancene nggon-gonane dosa lan salah. Al insanu mahal khata wa nisyan. Menungso panggonane salah luput lan lali. Sak apik-apike menungsa yen mati raketang setitik mesti gawa dosa. Mergo mayit niku njaluk ngapura dhewek wis ora bisa nyuwun pitulungane sing isih urip. Alam kubur niku ahli kubur njaluk donga. Sebabnya apa? Mayit begitu mlebu kubur telung dinane badan niki mulai abuh. Mayit niku nalikane bar dipendem telung dina badan mulai abuh. Saniki mu sak kujur badan nek mulai abuh ki rasane kaya apa? Lho mati apa ya iso ngrasakne lho Mbak. Lho jenenge mayit ki ning jero kubur ketoke mati asline urip. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip apa mati? Makanya mergani urip diului salam mergani urip makanya iso jawab. Awake dhewek niki sunahe liwat kuburan uluk salam. Assalamualaikum ya ahli kubur. Siapa sing diului salam? Ya sini jadi kuburan kuwi. Berarti jawab Mbak. Jawab urip po. Urip ya Mbak. Urip. Mbak Risma kok ngerti? Ngerti. Nah terus mriko ya durung. Nek nyong taurane ya ora bakalan bisa bali lah. Ya nyatane sing wis pada budal ya pada kerasan kabeh ana sing pada bali. Aja disit lah ya. Ini ngomong perkara mati masine ya wedi. Mudah-mudahan awake dhewek niki panjang umure, ingkang barokah, sehat badane manfaah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tapi jadi ini jero kubur niku urip. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim dikatakan Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengar jerit tangisnya kecuali binatang ternak dan para jin. Jadi ini jero kubur niku urip, ada pertanggungjawaban. Anak interview saya malaikat mungkar lan nakir. Untungnya bahaya awake dhewe gak krungu. Nek krungu medeni. Bahaya. Iya. Kiai mubalek rapayu. Kita ini Yai Mbah mesti ning omah tok. Iya. Ora butuh soalnya apa wis pada tobat dewek-dewek. Iya. Lah keprimen umpamane lewat kuburan dewekan
Ya jelala peteng pisan, gerimis, montore mogok. Assalamualaikum, jali kubur. Waalaikumsalam. Gek jelala siksane kubur awake dhewe kok iso krungu. Bahaya. Malaikat kapok. Aduh. Mesti yakin neraka gak payu, swarga blek. Lho, nggih mboten. Hancur lebur tulangnya serta hangusnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api. Bah, jangan pandang aku lama-lama, bah, nanti jatuh cinta kau. Sebagai balasan dosa yang dilakukan. Tadi ini jero kubur ana siksa. Nggih, makane njaluk dongane sing isih urip 3 dina badan mulai abu. Jangankan kok abu sekujur badan, awake dhewek ne lho ngapunten. Ngapunten. Sikil umpamane rada abu sithik. Kerep digantung mbak, mlaku atur sikile abu mbak, ngono wae sambate ora umum. Sikil gunasane kok koyo ngene ya Allah, tinggo mlaku kok linu kabeh ya Allah. Apa meneh mayit seneng jero kubur sakujur awak abuh 3 dina. 7 dinane niku wetenge mayit mulai mbledos. Ning untunge awake dhewe gak krungu ya. Mengke 40 dina daging niku mulai merotoli saking sakujure balung. Ngapunten lho, awake dhewe jangankan kok daging niki mulai terkelupas merotol saka balung, seluruh badan. Awake dhewe niki lho ngapunten, kulit kebeset sithik bae rasane perih kok. Apa maneh niki merotoli. Itu nalikane mayit jenazah umur 40 hari sawise dipendem 100 dinane balung niki badan mulai saged lungguh, mulai bisa duduk. Lah mengke lungguh nyelenuk ngono kaya wong napa nongkrong ngoten. Nah itu mayit. Mengke mendak siji balunge dengkul wis mulai ngadeg sedekuh ngoten. Lah mengke mendak loro, mendak sing kepindho kepala niki wis mulai mepet tengene lutut. Kaya dene bayek teng jero weteng tengene rahimipun ibu. Niku mangke 1000 dinane balung pun melumpuk dadi siji. Itu prosesnya mayit ning jero kubur kados ngoten. Mangkane tradisine wong Islam tengene tanah Jawi niku tinggalane para wali-waliullah rumiyin enten slametan kan nganti 7 dinane 40 nyatus mendak siji mendak loro nyewu. Mantun niku hal. Nggih napa mboten? Niku sing urip niku dongano sing mati njalukake ngapura karena proses di dalam kubur itu ya sedemikian itu ya Allah. Makanya njaluk kiriman donga awake dhewe bakal mengalami segala sesuatu itu. Makanya ayo golek bekal urip. Salah sawijining anak sing sholih lan sholihah nek bondo kata rupiah kata payune namung ning dhuwur lemah. Tapi nek gak digawe kanggo sarana ibadah niku ndadekake nang iso lemah bakalan susah. Kawrono dununge urip niki lamun benjang yen palastra wong mati ning diparane parane ning ndi Bu? Aja digongi dhisik. Sebelum aku kade jangan kau gongi dulu, oke? Okay? Wong mati ning ndi parane Bu? Tepundi parane Pak? Kuburan? Kleru. Manut sing mikul. Loh, dikon ning kuburan kan karepe sing mikul. Ora karepe sing mati. Arata lan bandanipun datan bakal kinawa mati kejawi namung amal sarta iman takwanipun pati datan pilih jalma. Pati niku ora delok-delok
ora peduli wis siap apa ora siap, cilik gede waras loro enom tua sugih melarat rakyat pejabat lanang wadon enom tua bakal ngelakoni grimis. Masuk mawon wangsul jaman kelanggengan. Nah ngono maksudnya aku. Jawa Allahumma shayyiban nafi'an, mugi-mugi Jawa menika mboten manfaat barokah. Maju mawon maju ngiyup teng ngene rada tampu Mbak wis nggih rada teles-teles sithik nggih monggo mlebet mriki mawon mlebet Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut titik engkas nggih. Nggih. Dadi kula panjenengan sedaya niki anak solih-solihah niku penting ben iso ndongakno tiyang sepuh ing aliku kubur. Ala Mbak ra duweni wong tua ya gampang lah, ra usah bingung-bingung. Lah keprimen anak tanggane sing bisa diundang Mbak kongkon ndongakna. Niki karisma ngaji tasih mireng? Masih bisa terdengar? Masih bisa dilanjut? Oke, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wansel malih. Mbak, ora duweni anak solih-solihah Mbak, rasa bingung menawi butuh donga ning jero kubur. Sing anak tanggane Mbak, karing ngundang tanggane tok kongkon ndongakno. Loh, halo. Halo. Awake dhewek niki butuh donga bendina. Sedangkan tangga niku ndongakno mergane diundang bos. Nggih napa mboten? Mergane diundang kuwi bae mergono berkate kok piye. Berkate kadang-kadang tasnya beda warna ngono wae ya dadi masalah. Dadi rasanan lho, rupane tasnya kok beda kaya isine ya ora padha. Binate kaya luwih gedhe. Lah tekane ya bareng sing diomongno kok padha bae. Lah kok binate beda. Pilih kasih. Kene malah dadi gak ikhlas. Nggih napa mboten? Ene wong kaya kiye. Wong ya teko. Alhamdulillah gelem teko. Loh, ning ngapunten nuwun sewu, ngapunten ingkang kathah kalau memang ini kurang sependapat. Tradisi dhateng wong Islam ing tanah Jawa niku enten 7 dina 40 nyatus mendak siji, mendak loro, nyewu niku kan saperlu kirim donga dhateng ahli kubur. Nggih napa mboten? Ini sebuah tradisi. Seandainya tidak dilaksanakan, ora dilaksanakno niku maksudnya orang ngundang tangga, ora ana berkatan lan sak piturute. Niki aja dadi paido, aja ndadekake gegeran, aja ndadekake rasan-rasan. Ini bener tradisi, tapi jangan terlalu dipaksakan. Kalau memang ada kemampuan di masyarakatnya, monggo silakan. Kadang-kadang tradisi seolah-olah menjadi wajib itu karena apa? Masyarakatnya sing kadang-kadang terlalu nuntut. Nggih napa mboten? Nggih, peh ora ngenekne lha tara yo ekonomi ora ono. Wong ora duwe kon ngenekne 7 dina 40 nganti 1000 lan sak teruse kon ngenekne terus. Raketang siti daharan kon metu raketang banyu kudu kongkon maringi. Niki nek pancen gak duwe ekonomi ini gak cukup. Bahkan ada masyarakat sing nuntut, oh dadi anak ra Jawa matur nuwun ning wong tuwa ra enek barang wis ra gelem kirim donga, ra gelem ngundang wong slametan. Oh, bocah anak racet. Neran duwe duit kono mbok kono golek utangan. Oh ini toko sebelah paling diutangi leh nyaur kapan paling ya gelem napa gelem memaklumi. Lho kaya sing ngokon ki melu nyaur utang. Nggih napa mboten? Ini kan hal yang memberatkan. Tapi nek gak ngenekne Mbak berarti kan gak tahu kirim donga. Lho apa nek donga kudu laporan? Saya yakin anak niki mantun salat mesti donga kagem wong tuwa. Nggih napa mboten? Apa nek donga kudu mesti wara-wara? Aku wis donga kanggo wong tuaku. Apa yang ngono? Mboten. Orang ngenekne guru-guru ekonomi ya sudah nggak usah dipaksakan. Nek ono ya monggo diadakan mergo wujuding sedekah donoroso. Tapi tradisi ini jangan terlalu dipaksakan. Ora enek kok kudu dienek. Nek ngapunten, ini yang harus sadarkan masyarakat niku. Tradisi ya kena,
Tapi jangan sampai ini menjadi berat bagi orang yang kekurangan. Kecuali nek panjenengan padha gelem melu urun ngono monggo silakan. Mbok cukupi sekabehane. Wis ora usah mikir, wis rasa ngetokno apa-apa. Kene sadar diri, awamu pancene wong ora duwe. Sementing kabeh gelem teko ndonga bareng-bareng. Ora mbok suguhi apa-apa wae. Wong-wong ki ora ngarep-ngarep. Tapi kula yakin jenenge sing ning omah. Senadyan orang ngetokno daharan, orang ngetokno jajan, raketang ngetokne banyu sak celegukan mesti dienek-enekno. Nggih napa mboten? Mergo wujude ngajeni. Makanya jangan sampai tradisi ini memberatkan. Yo sawang sih, nah yo delok-delok ngoten lho sapa sing ngene. Nek pancene ora mampu jangan dipaksakan, ojo dadi rasan. Nah, hidup itu harus saling menghormati dan saling menghargai. Nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Umpamane tangga gak gelem dongane Mbak, wong sene sekeluarga. Lho, keluarga niku gelem dongane nalikane akur, Besti. Nyatane jaman saiki akeh ketoke sedulur ya kandung ngono wae sing gegeran tukaran ora ruar-ruan ya pirang. Apa meneh kok oyo-oyoan perkara wae. Ora mungkin dongano apik mesti dongano dan cepat mati. Piye to? Mungkin apa mboten? Lah iya, tetep anak sing solihah. Lah nek ra duwe anak, Mbak, ngopeni bocah yatim piatu. Ayo keret sambang dateng kene panti jombo, dateng kene panti asuhan, lari-lari santri dateng kene pondok pesantren. Lho niki diopeni insyaallah. Iya entuk dongane amin Allahumma amin ya rabbal. Tiang mriki nggih enten karo dulur kandung gegeran tukaran gara-gara warisan akhire pedhot seduluran ngoten nggih enten. Bahaya. Oh kathah. Hati-hati lho nuwun sewu. Salate sregep ngajine pinter tapi kok medhot seduluran karo kandunge dhewe niku ndadekake ora bakalan ngambu gondone swarga. Luwih becik kelangan donya krana Gusti daripada kita kehilangan Allah karena dunia buru donyane tok nganti nerak aturaning syariat bakalan kelangan Gusti. Entuk mulya namung cukup ning donya ning akhirat ora entuk apa. Kenduman warisan alhamdulillah ora kenduman ya wis Gusti Allah sing sugih. Dadi wong ki sing tatak Gusti Allah ngemutaken ana indadzoni abdibi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Kadang wongi pesimis disit deh. Pripun? Aku ora kenduman warisan, aku ora yo melarat, ora iso mangan. Lho, hati-hati dengan ucapan iki bisa dadi mandi mrono omongane dewek. Mergo Gusti Allah nyembadani yo. Nggih napa mboten? Mula ngati yakin niku sing apik. Tapi ya nuwun sewu. Halo. Kadang sak dulur niku wis akur nerima ing pandum kenduman alhamdulillah ora ya wis, tapi kadang-kadang ana wong liya malah sing ngompori. Malah kadang tangga melu campur ngompori. Sing gregeten malih niku bojo melu ngompori. Padahal nuwun sewu, mau itu statusnya suami, mau itu statusnya istri kek, nek perkara urusan warisane bojo niku adalah orang luar. Misalkan kula niki yen bojo kula kali tiyang sepuh kula ngomong perkara warisan. Pamane maratuaku arep andung warisan. Kula dadi bojo, ketoke status istri tapi tetap orang luar. Ora duweni hak njaluk apa meneh melu cawe. Apa meneh sampai ngompori bojo, ndak boleh. Isine napa? Kudu nrimo ing pandum. Kenduman alhamdulillah ora ya alhamdulillah. Gusti Allah sik sugih. Justru jenengan sing kudu gondeli bojo sing ora ben ora kleru dalan. Oh jaman saiki malah ngompori kok piye? Berapa banyak ya Allah saiki mu anak wani karo wong tuane wani ngunggahno nang nggone pengadilan orang tua gara-gara perkara warisan. Ternyata sing ngompori sapa? Bojo Besti. Ya Allah. Malah kadang-kadang ngompori, Mas, kae ngono hakmu. Lemah ombo kae ngono kuwi hakmu. Lah kowe diraya karo adimu kok meneng ae. Bisu ae. Mbok ki jenenge lanang apa ora? Delon anakmu ki butuh mangan.
dipareke karo dulur kandung gue, kirane mereka malah kompore malah sisihane bahaya. Aja kaya ngono kuwi lho wong kene. Mbok ngeling ngono mbiyen manten anyar lek muni kaya apa. Aku tanpamu tidak bisa hidup. Walaupun kau nggak punya harta dunia tidak masalah, yang penting aku bisa hidup denganmu. Aku mau walaupun hidup asa cinta takkan pernah terbagi. Nih mantene rungokne. Loh, masyaallah pangapunten. Lho ning karo Gus mbok omongi to, Mbak. Perkara donya kuwi ngono melenakan manusia, ora peduli kuwi sapa. Gelare kiai, gelare hak nyingan nyuk mirang-mirang. Sing maune lurus mung gara-gara donya akhire keblinger yo akeh. Nggih napa mboten? Iya, Gus nek peganan yuk mirang-mirang karena kurang mendapatkan kepuasan. Ngapunten lho Neng Gus. Eling-eling aku mau walaupun hidup seadanya, asa cinta takkan pernah terbagi. Manten nanya rem makan sepiring berdua, dulang-dulangan. Bareng saiki manten kawak mangan sepiring berdua wegah. Lah nyapa kurang wareg, Dik. Lah iki piye jalmu? Cataku ki loro, gelem dulang bojo nalikane bojo wis sekarat ki lho. Pengen ndang mari ora? Kene manut karo suse waras, mangap. Rasa golek sing enek. Iya. Kaya ngeloloi manuk enyo. Ngene iki bojo ra ndang mari malah nyengkane mati ya, Bos. Oh, ala kurang duit blonjo sithik wis ura-ura sengsara aku. Oh, karena ya Allah, kurang duit blonjo ngamuk rano. Iki wong lanang kok ning omah mangan turu. Ae rumangsamu kene iki bojo kon mangan cinta kowe. Kono minggat golek pegawean, rasa mulih nek urung gawe duit. Kaya ngono kuwi. Jenengan nggih ngoten niku, Bu? Oh, mboten, alhamdulillah. Jenengan nggih garwane jenengan ngoten niku, Pak? Nggih, halo. Makane to nuwun sewu piyantun kakungi pengen diajeni wong wedok, Pak. Ngapunten kuncine 3, Pak. 1 aja egois, 2 aja lamis, sing ketelu dompet aja nganti tipis. Aman, Pak. Nggih, apa iki keplok-keplok iki? Sangune kurang apa piye kok melu keplok-keplok. Ya Allah, niku lho, Bah. Jadi perempuan itu harus mandiri, ojo ngejepne wong lanang. Tapi keluarnya istri dari rumah harus atas seizinnya suami. Ben barok. Jangankan kok keluar untuk kerja, sholat jamaahnya seorang perempuan di masjid itu juga harus atas seizinnya suami. Tapi suami soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak, lebih baik. Nggih napa mboten? Tapi suami kok hanya mengizinkan istrinya sholat ning omah wae, Dek. Ning njaba dalane gak kepenak, udan deres sayang. Ning omah kalau anake awake dhewe awake rada anget, Dek. Openono anake ning omah, Dek. Sampeyan sholat ning omah wae. Maka sholat perempuan di rumah menjadi hal yang lebih utama. Apa meneh metune golek penggawe harus atas seizinnya makanya aku kemanapun pergi ya selalu diiringi dan diantar oleh suami saya. Napa? Oh nggih mengintili. Saking cintane bojo ning aku, karisma itu memang tidak begitu cantik tapi kan aku menarik. Kenapa, Bu? Oh ya, Masya Allah, hadza min fadli Rabbi. Sedaya kersane Gusti Allahumma sholli ala Muhammad. Ki eling-eling kaya kuwi ya, Bu ya, malah bojo kon minggat. Rasa mulih nek gawe duit. Ngoten niku lho, Pak, asline iki wong wedok iki golek panjenengan nyambut gawe kerja ra mulih ra apa-apa, Pak. Sing penting transferan masuk. Iya.
jenengan dolan metu nang omah warung dina telung dina ra mulih ra masalah sing penting ana nduk kirimi dhuwit lho Pak ngono Pak wis dadi asline wong lanang karo dhuwit kuwi ngono tetep penting karo padahal dhisik ra petok bojo sedeloke bingunge ra umum iki manten anyar kaya ya nang ndi ya saling mengintili rapeto sak klebatan golek ayang dewa teng pundi lho Bu niki awake dhewe ya kaya kuwi manten anyar ya kaya kuwi rapeto sedelo ra nyawang bojo wis bingunge ra umum telepon ayang mbok kamu pulangnya kapan wala sayang rak yo ngerti dhewe Mas kuwi ngono di pekerjaan di luar kota kan nggak setiap hari pulang 1 bulan lagi baru pulang suwi men kangen tapi jangan lupa pokoknya video call engko nek arep turu video call nyang apa ta sayang aku kan nggak bisa tidur nek urung krungu suaramu aku kangen dadi arep turuno ketap-ketip ngitung musuk kan ini pengantin kekalih Masya Allah selamat menempuh hidup baru rumah tangga saling melengkapi ya kuwi mau lho Mas Gus ning ojo lamis harus setia nggih ngelingono abang-abang semut Mas pejang gesang kula badhe tumut kaya ngono kae dadi ojo lamis kesetiaan dijaga ojo egois jangan menuntut kesempurnaan karena kita pun juga masih banyak kekurangan rumah tangga itu bukan paling tapi saling ngoten loh ya Allah rumah tangga yuk dijogo bareng-bareng dibangun bareng-bareng supaya menjadi baiti jannati rumahku adalah surgaku saling menerima dompet ojo nganti tipis yang pengen dompetnya gak tipis ojo cetil kali bojo Gus nun sewu kuncine niku senyumnya istri itu adalah pembuka pintu rezeki seneng no garwane seneng no tiang sepuh penjenengan ya wong tua lan marotua yakin rezeki dibuka no kali Gusti Allah urip bakal dimulyakno amin Allahumma tapi dadi wong wadon nrimo ing pandem nggih Bu aja kakean tuntutan paringi titi alhamdulillah okeh yo alhamdulillah dongane garwane muga-muga rezekine akeh di mana saja dilindungi Gusti Allah amin Allahumma amin bapak-bapak menehi rezeki nggone bojo rung iso akeh ya ayo monggo kerja sama sing apik dalam rumah tangga nggih Pak nggih duit wedhek ora gelem ngenehi blonjo malah dilongi nuntute rena-rena galake ra umum malah mara tangan jane mboten Bapak sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad sing rukun supaya ayam tentrem siji dadi geni siji kudu iso dadi banyu aja loro karone dadi geni kabeh mundak kobong ibarat gelas nek kena bentik tapi aja nganti pecah rumah tangga sing akur muga Gusti Allah remen nek rumah tangga niku napa rukun golek rezeki ya gampang Allahumma min muga dzurriyahe sae sholihah tapi pun ngantos kesupen Gus ning ya nek iso sakderenge niku ya wudu dhisik mari ngono nggih belajar saking meres sepuh jenengan niki kan wis pengalaman jadi wudu rumiyin salat sunah rumiyin mantun salat sunah ya wiridan dhisik lah ya tahlil ping 1 istighfar ping 1 yasin maca ping 3 waqiah ping 7 ayat kursi ping 11 kesuwen setelah esok kalau pengen keturunan mening ponda yo ditirakati sik lah umpamane niku kesuwen paling enggak yo donga Allahumma janibna syaitan wa janibis syaitana ma razaqtana sing urung apa buka Google lah Mbak kesuwen dadak buka HP barang selak pengen kok ya paling enggak ki ya ndonga dhisik ya maca bismillah dhisik a'udzubillahi minasyaitonir rajim maca Fatihah lah Mbak kedawan bismillah mosok ora sempat njaluk pitulungane Gusti Allah muga-muga dzurriyahe sae sholih lan sholihah amin Allahumma amin ya rabbal alamin mugi-mugi kanthi napa niku hafal ikhtitam
kalenggahan wedal siang menika dadosaken kesainan, dadosaken barokah lare santri putra putri pondok pesantren Al Amin dados lare ingkang sholih sholihah Al Amin. Mudah-mudahan tempat lahirnya generasi-generasi penerus bangsa yang berilmu, beriman, bertakwa Allah. Amin Allahumma. Generasi yang Qurani, anak yang cinta Al-Quran, menghormati Al-Quran, gemar membaca Al-Quran, mengamalkan isi kandungan Al-Quranul Karim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Pondok pesantren Al Amin mugi-mugi tansah ngrembaka. Masya Allah abah kalian Bunyai ini adalah Bunyai yang selamanya bakalan tetap kaya dene perawan. Karena kalau mar'ah itu kan wanita yang belum menikah, padahal ini sudah menikah. Kalau perempuan banyak itu kan sebutannya Anissa. Anissa itu perempuan banyak. Kalau perempuan satu belum menikah itu namanya mar'atun. Kalau sudah menikah perempuan satu itu namanya imro'atun. Ini sudah menikah tapi memang seterusnya seolah-olah seperti belum menikah. Ngapunten lho Bah, karena namanya Mas Gus niki panjenengan Gus Rian disadari nggih, namanya perempuan itu mar'ah itu tulisannya podo kali mir'ah. Mir'ah itu tulisannya sama, hanya beda harokat saja. Mar'ah dan mir'ah beda harokat. Mar'ah itu perempuan, kalau mir'ah itu cermin. Niki pelajaran kagem Gus Rian, perempuan itu tidak jauh dari yang namanya cermin, karena perempuan nggak bisa lepas dari cermin. Senangane dandan berias kuwi ngono ya golek cermin, berpakaian ya golek cermin. Padahal wis takok nang ngene bojo, Mas patut porong wis cantik kok sayangku, panggah ra percaya, tetep golek cermin. Mlebu mobil panggah gerayah-gerayah cermin. Mengke medun ko mobil ya panggah goleki cermin, medun ko motor ya goleki cermin. Wis dandan rapi, wis cocok, wis pas melaku arep nang ngone lokasi tujuan, ngliwati omahe wong ana cendelone ana kaca gede ya panggah mengo mencari cermin. Itu wanita. Mar'ah itu berasal dari kata muru'ah, artinya keindahan. Wong wadon ki senengane dandan, senengane nyandang. Itu sudah kodratnya. Tapi mar'ah itu muru'ah bisa juga diartikan perasaan hati yang dalam. Gus Rian, perempuan itu baperan. Kadang informasi diterima melewati akal tapi langsung diterima ke hati, ke perasaan. Maka sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu selamanya. Weh, jenengan gelem mulyane, beliau akan 10 kali lipat bahkan 100 kali lipat memuliakan penjenengan. Itu perempuan. Tapi seperti cermin Mas, gampang dibanting, gampang pecah. Ketika disatukan masih bisa, tapi tidak akan menimbulkan bayangan yang sama. Perempuan itu mudah memaafkan karena halus perasaan, tapi sulit untuk melupakan. Hati-hati bos. Laki-laki kodrate dadi kapal, kalau perempuan itu seperti lautan, jadi kadang yang ngombake gede, kadang yang halus ngoten. Pokoknya ojo diterjang. Sing sabar nggih Gus Rian. Mbak ning sinten kalau Rosya. Ning Rosya nggih ngaten, ridhonya seorang istri terletak kepada suaminya. Selama suami rangongkon maksiat, kewajiban istri adalah taat. Insyaallah kula yakin panjenengan ngilmune langkung mumpuni timbanganing kula. Insyaallah kanthi lantaran bimbingan saking para ulama lan para kiai, para masyayikh sedaya lan ugi para sepuh lan tiyang sepuh ingkang sudah punya banyak pengalaman dadosaken rumah tangga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan momongan ingkang sholih lan sholihah, rezeki kathah melimpah ruah barokah. Lumeberipun kagem kula panjenengan sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Matur nuwun ingkang kathah Abah Bunyai undanganipun kagem karisma. Abah derek izin mangke Ramadan awal saya dengan Bunyai harus me time terlebih dahulu. Insyaallah mangke nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya. Saya dengan panjenenganipun Bunyai Mar'atus Sholihah 19 Februari berangkat umroh. Ketika Ramadan awal mitaiman dateng ngene mriko, tapi menawi panjenengan ngersakaken berangkat sesarengan, monggo saged langsung menghubungi daftar kalian panjenenganipun Bunyai Mar'atus Sholihah. Insyaallah mangke berangkat kalian Bunyai Afifah, kalian insyaallah Bunyai Nuzul Asroriyah, dan juga bersama saya Karisma Saking Madiun dan juga Mbak Hajah Muti Nida pengendang kondang dari Kendal Jawa Tengah. Insyaallah seat masih ready nggih.
Bunyai monggo langsung mawon menghubungi Bunyai Maratul Sholihah. Mugi-mugi panjenengan pinaringan rezeki sing kathah barokah amberkahi kali Gusti Allah dijinaken saged dados tamunipun wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Doa derek wingking nggih Mbah. Mboten derek donga panjenengan kemawon Mbah. Kula dateng mriki tamu kula tabarukan donga saking panjenengan. Apa iki ngono mesti wonten Rama Yai nggih kula nderek tabarukan Rama Yai kemawon napa ingkang kula teraken mugi wonten gina manfaatipun wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya keladuk kurang duka kirang terapsila nyuwun agungnya pangapunten ingkang kathah sampai berjumpa lagi di gelombang yang tidak sama. Dadah, terima kasih, I love you full sarang heyot ya. Pangapunten matur suwun, bansernya, garvanya, musiknya matur nuwun ingkang kathah. Panitia jamaah matur nuwun ingkang kathah. Dumateng panjenenganipun Remayi sinten punya? Remayi Muhammad Masruri wedal so panggenan kalau aturaken Yai mimpin doa kalenggahan wedal siang menika dalam derek tabarukan derek ngamini donga saking panjenengan kawula sumanggaken saking kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.